Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para sesepuh binisepuh ingkang kawula mulyakaken, sedaya para jamaah kakung putri, mugi-mugi sehat sedaya, sami wilujeng, sami sehat, putra-putra sak keluargane sami berkah mergawene, berkah sinaune, berkah ngajine, sekolahe, sami ayem donyane, ayem akhirate, husnul khotimah. Wayah udan-udan iki gludak-gluduk niki. Ngene iki kowe wis kudu muleh. Kowe ngene iki wis kudu muleh yo. Nah, pun kula tak cerita sithik. Kanjeng Nabi niku wekdal Mi'raj niku diketoki ana wong iku wetenge jerone ula. Niki hadis wekdal Kanjeng Nabi Mi'raj tingali ana wong kathah jero wetenge napa ula. King jaba wetenge ketok, nyuwun sewu mboten usah digenti nggih. Sinten iki operator balikno pertama mau. Saya pertama mau mboten usah ngenti. Speaker mboten ta. Sing pertama mau lho. Apik-apik ubah-ubah. Balikno pertama mau lho, Pak. Sing pertama wis apik kok. Wis semono pertama lagi alhamdulillah mulu. Wis gak usah diubah-ubah, wis apik, wis. Pun betul usah diwai mulih, ya. Jero wetenge niku ana ulane. Kon jaba weteng ya ketok. Kanjeng Nabi lajeng tanglet. Ibut kula tanglet malaikat Jibril ini tiang nopo niki malaikat Jibril. Wong kok jero wetenge kok ula. Niki Kanjeng Nabi tiang sing jero wetenge ula iki tiang sing utang 100.000 bayar 120.000. Iki sing utang 50.000 bayare 20.000. Utang 1 juta bayare 1.100.000. Yo iki oleh-oleh. Jero wetenge kebek apa? Masya Allah. Dene wong. Wonten melih Kanjeng Nabi niku nggih kepethuk niku hadis wau teng kitab At-Targhib wa Targhib karyane Abdul Azim Al-Mundiri. Wonten melih teng kitab Sirah Ibnu Hisham wekdal Kanjeng Nabi Mi'raj niku
kepethuk Nabi Adam. Nabi Adam iku nek mlengak ngiwa susah. Nek mlengak nengen bunga. Nabi Adam. Ning dhuwur langit didelok Kanjeng Nabi iku mlengak nengen bunga. Mlengak kiwa susah. Sebab nek mlengak nengen iku nyawang anak putune, arwahe anak putu sing apik-apik, sing urung adzan wis budal ning masjid, sing gampangan nulung wong, sing ora tahu judi, sing akhlake apik. Niku nek mlengak nengen Nabi Adam diketoki arwahe anak putune sing apik-apik. Tapi nek mlengak ngiwa Nabi Adam susah. Delok arwahe anak putune sing boten sae. Niku diterangno ing kitab Sirah Ibnu Hisham. Berarti Nabi Adam minangka mbae niku nggih susah nek mikirno anak putu boten sae niku susah. Mula sangka iku pelajaran Mi'raj Isra Mi'raj iku awak dhewe minangkane tiyang sepuh mumpung tasih diparingi Gusti Allah wilujeng anak putu dipun didik sing sae nggih. Sepuh piye caramu dikon sing apik. Nah, Isra niku ting ayat-ayat tinggene Isra niku jenengan angen-angen. Ngarepol iku abdihi. Gurine abdan syakura. Ana abdihi, ana abdan syakura. Abdi iku Kanjeng Nabi ngawula dhateng Allah. Gurine ayat niku wingking-wingkinge abdan syakura. Kawula sing syukur dhateng Allah, yaiku Nabi Nuh. Berarti Isra Mi'raj niku awak dhewe ken ngawula dhateng Gusti Allah. Wong sampai ayate wae abdi. Lah ngawula dhateng Allah niku termasuk resik-resik masjid. Niku ngawula dhateng Allah. Ngawula dhateng Gusti Allah mulang madrasah. Niku nggih ngawula dhateng Allah. Ngawula dhateng ngersane Allah termasuk mulang masjid, mulang cah yatim, mulang turutan cah cilik-cilik. Niku abdi sedaya. Niku ngawula dhateng Allah. Giniku inti Isra Mi'raj giniku. Ken ngawula dhateng Gusti Allah. Aku mau kok ngerti goreng-gorengan ta apa kan? Wayah anyep-anyep ngene iki ya. Cocoke ya tempe goreng ambek ana lombok-lomboke ya. Dadi ngawula dhateng Allah niku penting. Sampai surat Isra iku dibuka nganggo tembung kawula. Nomor siji ngawula dhateng Allah niku ngawula dhateng ibadah Allah. Misalipun ngeten. Kowe tak takoki ya.
Sakniki wong ora do seneng ibadah. Seneng iku panggonan ibadah. Ngelencer ning Solo delok Masjid Sayyid, ngelencer ning gone Bandung delok Masjid Apung, ngelencer ning gone Lamongan delok Masjid Namira, ngelencer ning gone iki Ngerau lho jurusan Ngawi masjid dienggo delok-delokan iki lho. Dadi wong saiki iki ora ngawula ning Allah ning jero masjid, tapi do seneng delok masjid. Dadi masjid kuwi iku delok-delokan. Wis tau nglancar-nglancar delok masjid yo. Yo ora do salat, yo ora do jamaah. Pokoke delok-delok masjid. Niki mengkene dibar-barno. Suwe-suwe ku wong ora kepengin jamaah. Ayo do delok jamaah. Ayo do delok jamaah. Ayo do delok wong traweh. Ayo do delok wong salat Id. Dadi delok-delokan. Iki ora ngawula dhateng Allah. Berarti memang wis sudo ngawula dhateng Allah iku riyen ngawula ngibadah dhateng Allah. Contone nggih kula kei conto niku riyen. Wong biyen iku ya Allah, aku yo menangis sithik-sithik. Cara langgar iku yo ora ana sing apik lho yo. Masya Allah, jenenge langgare wong kuno iku. Aja meneh kok keramik ayo, Kang. Pokoke Qur'ane wae petal-petal. Yo ono samae, yo ora ono samae. Apa iku kok tekel? Tapi wong biyen kok ngibadahi kok ngawula tenan. Dan wong iku nek cedhak masjid menurut Imam Ghazali teng Ihya iki. Teng Ihya Ulumuddin Imam Ghazali niku damel bab apik endi urip ning Mekah ambek urip ora ning Mekah. Niku ulama berdebat ana sing ngarani apik ora urip ning Mekah. Sebab nek uripe cedhak Masjidil Haram iku terus ora tau ning masjid, soalnya wis cedhak. Omah iku nek wis kadung cedhak masjid iku wabot ning masjid. Iku ning ndi lho. Ning Ngampel, ning Lasem, yo ning desa-desa jenengan. Angger cedhak masjid ku wangi lho. Semangat ning masjid aku. Omahe kok cedhak makame Sunan Bonang yo jarang ziarah. Omahe kok cedhak makame Sunan Ampel yo jarang ziarah, soalnya cedhak. Mula Imam Ghazali ning Ihya dawuh ana ulama sing gak kersa cedhak Masjidil Haram. Soalnya ku terus males ning Masjidil Haram. Dhewe nek adoh ngawulane tenang. Terus meneh ngawula dhateng Allah niku sik nomor kalih. Wani berkorban. Oh iki. Wani berkorban. Ana masjid dibangun. Ana langgar dibangun. Aja kok usal-usul tok. Usal-usul. Ora urun kakean usul.
ana neh sing wis ora usul maido. Dadi ngawula dhateng Gusti Allah inggih menika napa berkorban kangge agamine Allah. Misalipun panjenengan ana apa cah madrasah kok gendenge bocor, jenengan derek mikirno iku berjuang korban, termasuk korban kanthi agami Allah. Dina iki sedulur-dulur kita sing teng Aceh, sing ning gone Sumatera Barat, sing sebagian teng Medan, jenengan derek mikirno kanggo dulur-dulur kita sing kelangan mak, kelangan pak, kelangan mbok, kelangan omah, kelangan langgar, kelangan madrasah. Niku termasuk saya. Tapi, iki tapi Pak, sedekah iku ora mesti wong sugih gampang lho Pak. Kadang-kadang wong gak duwe iku luwih gampang sedekah ketimbang wong sugih. Cuma yo ora sida sedekah wong ora ono sing dienggo. Dadi wong gak duwe iku kadang-kadang luwih gembuk. Atine luwih gembuk. Kowe mara pasar Kragan setu-setu. Setu-setu mara pasar Kragan. Pasar sapi, pasar wedhus. Ana wong njaluk pengemis. Kowe nggawa dhuwit 1 juta karo nggawa dhuwit 10.000 akeh ndi? Tapi nek ana pengemis dhuwit pas abang kabeh 10 karo 2.000 nan 10.000 iku sedekah gampang ndi? Rikala kowe nggawa dhuwit 2.000 nan 5 karo nggawa dhuwit 110 utawa 20 iku cara sedekah enteng pundi? Nek pas gawa atusan iku ora wani sedekah. Wanine nek pas gawa apa? 2.000. Kula nate yo teng Lasem ana wong njaluk, kula pas boten beto dhuwit dan gawane tan kalih atusan. Kula badhe mungel boten wonten goroh. Wong nyatane kula beto dhuwit. Badhe ngekeki kok 100-an. Akhire kula matur kalih pengemise. Nyuwun sewu Pak. Boten wonten alit Pak ya to kula susui. Kula tak seling kata-kata kula susui. Akhirnya tak kei terus disusui karo pengemis. Masya Allah, pengemis bisa nyusui barang ya. Iku lho. Jadi wong gawa dhuwit 2.000 karo gawa dhuwit 100 iku gampang dhuwit 2.000 sedekah. Ngawula dateng Allah berkorban. Niki empiris lho. Empiris ku kejadiane akeh. Bocah awam. Wah, Pak speaker sing dhuwur gak usah, Pak. Pak operator, speaker sing dhuwur gak usah, Pak. Betul skeco. Ojo dirubah, Pak. Pertama mula
tak pengen rubah dirubah neh. Soalnya nek ngisor salon, dhuwur speaker niku pecah suara. Kula ngoten niku apal Pak Son-son ngono ngapal wong pidato 40 tahun kok gak apal piye. Apal Pak Son. Iki pecah, iki mara di suarane yo. Apal kula. Wong iku sedekah. Iku anjene abote ra karo wong awam. Ora iso ngaji. Niku nek kon berjuang agama kadang luwih gebuk. Lah sing pinter-pinter ngaji ngono iku mbok kon berjuang antara dhuwit wabote ra karuan. Sebab dielah yo golek dhuwit. Nah, kula sangka iku nomor loro ngawula dhateng Allah iku berkorban kangge agami Allah. Nomor 3 ngawula dhateng Allah iku ngladeni wong saleh. Ngawula dhateng Allah nomor 3 napa? Ngladeni wong saleh. Ana wong saleh, tangga sampeyan kok wong apik, kusuk. Jenengan teri beras 2 kintal wis apik. Jenengan gadah tangga kok kusuk, jenengan teri beras 2 kintal. Ngladeni wong saleh. Niku termasuk ngawula. Contone ngladeni wong saleh. Jenenge kiai aja dibudat-bodoni. Saiki kiai sing dibodoni. Tak elingno lho Kang Sulaiman. Kiai saiki sing dibudat-bodoni. Dijak bisnis dibodoni. Kiai ora kiai ini dibodoni. Mula kiai-kiai aja lugu-lugu nek dijak bisnis wong aja gampang gelem. Sebab apa? Kiai ini sering dibodoni. Bab umroh, bab mergawe, bab kan kiai ini lugu. Pinter sih bodoni apa? Napa jenengan nate kebodhon? Kula niku nate kebodhon. Ana wong niku telepon kula. Mboten kenal kula niku. Kitab sing teng griya kula wonten. Kiyambake wonten. Tak jajal. Wah, wong kok pintere. Napa sing kula gadah koleksine, kiyambake gadah koleksi. Padahal kitab kula niku termasuk banget katahe. Kitab kula niku sekawan griya. Kitab kula niku koleksine sekawan omah. Lho wong iku telepon. Lho kok iso duwe macem-macem. Akhirnya nawani kitab Kang Sulaiman. Wah, jenengan kok gue ada macem-macem Pak nggih. Wong boten tepang. Alhamdulillah Gus. Kula kepengin kitab wonten kula tumbasaken regine semeten. Kula transfer duit tuku kitab. Yo blas nganti saniki ilang sedaya iki. Dical. Lho, dibodoni. Lho sing bodoni niku ki ngerti jengen-jengen kitab. Yo tak jambakan isine yo nyaut, tak jambakan isine nyaut. Kula khidmah dateng wong saleh termasuk yu Kang panjenengan gadah keluarga saleh dipun ladeni sing sae. Garwa panjenengan kok saleh aja diamuk. Nggih. Wong lanang wis pergawe apik, isine maca Quran jenengan seneng pundi? Dikoyoni
Sedina 1 juta nggih mun pantes kok nggih. Wong lanang kei blonjo sedina 1 juta lak wis cukup ah nggih. Jenengan dikoyoni waki saulane, tapi wong lanang ora tau muleh. Cuma kayak koyo kata, kayak duit akeh tapi gak tau muleh. Belas ora tau ketok. Karonan ora tau kayak koyo mulah-muleh. Milih ndi yo? Ngekei koyo wakih ora tau muleh. Karo mulah-muleh ora tau gawa kaya. Kula diundang ngeten niku. Nganu yai sesuai dawuh jenengan niki panitia boten nyiapaken dhaharan napa-napa yi. Wong sesuai pesen jenengan. Lah niki dhahare teng pundi? Teng warung yi sesuai persis jenengan. Dijak ning warung kula. Wong memaknai kok ngono. Iki cara Roma Irama terlalu. Ya. Pas. Ojo buak-buak nikmat Allah. Contohnya apa? Dudah. Iku biyen nek sampeyan durung duwe kulkas yo, duwe pelem rodok dalu sithik terus eling Katijah. Duwe dudah luwih sithik eling Parni. Duwe kates luwih sithik eling Kapsoh. Ya apa gak? Tapi jok sampeyan duwe kulkas. Masya Allah. Lodeh ku 16 dina. Daging besar nganti saiki saya urung dimasak. Jok duwe kulkas ku daging besar urung dimasak. Jadi menjaga nikmat Allah itu termasuk ubudiyah. Jadi Islam kan bi'abdi. Bi'abdi itu ngawulo.
Termasuk ngawula menjaga nikmat Allah, diajeni nikmat Allah. Ojo dibuang. Saestu ojo dibuang. Ojo kulino buak-buak makanan, ojo kulino berlebihan. Contohnya mantu, ojo berlebihan, ojo buak-buak. Iku nikmat Allah ojo buak-buak. Termasuk bosenan karo nikmat Allah. Sepeda motor sedilu gendi. Ojo. Iku jenenge bosenan karo nikmat Allah. Sedilu gendi. Ojo. HP sedilu gendi. Angger ana model anyar gendi. Kowe nek kepengin HP sing ora ana saingane, golek sing saged ngebel jin. Iku ora ana contone. Lah angger HP piro wae teknologine ya kancamu suarane ya ngene iku mau padha wae. Aja buak-buak dhuwit sebab niku nikmat Allah. Aja blonjo-blonjo sing ora ana guna. Nah. Negara niku Pak kepengin hemat, kepengin duwite awet. Aja kulino seremonial sing buak-buak dhuwit. Sebab niku termasuk boten ngawula dhateng Allah tapi buak-buak nikmat Allah. Papat ya. Nah. Nomor 5. Niki abdi. Niki kula gambar abdi riyen. Kula niki dereng pidato lho yu, pembukaan lho. Lah ngenteni goreng-gorengan urung teko ya. Ya. Masya Allah. Nomor 5. Ngawula dhateng Gusti Allah. Nomor 5. Inggih menika wa ibadur rahmanil ladina yamshuna 'alal ardi sampai haunan lampai niku rendah hati. Wa ibadur rahman haunan tawadhu ngawula dhateng Allah nggih menika wonge ora umuk. Nek ngomong aja dhuwur-dhuwur. Angkah tukah wa zawwajtuka bimahri alun-alun. Mlebu era karuan. Angkah tukah wa zawwajtuka bimahri napa? Dengan mas kawin alun-alun. Mlebu era karuan nggih. Ojo dhuwur-dhuwur. Mantu barangku aja mahar sing dhuwur. Delok hadise. Senajan Kanjeng Nabi mahari kathah niku kan pas niku. Tapi Kanjeng Nabi mendidik umate wanita sing paling barokah, wanita sing mahari paling sithik. Sebab mboten nonton sombonge. Nikah pertama sombong ora karuan. Iku ana sing 3 miliar saiki dicekel polisi dengan mahar cek 3 miliar fiktif. Ojo. Sebab ngawula dhateng Allah ning Quran bi abdihi sitoke ibadur rahman niku lampahe haunan. Maknane tawadhu. Nek ngomong ora dhuwur-dhuwur. Umuke rakat di nyuwun sewu lho yo. Wong saiki kadang wong umuke iku ora wong sugih. Kok gak duwe umuke yo ora karuan. Lah kok ora piye? Nek wong gak duwe iku nek ngomong ngene. Ana wong sugih nyumbang masjid 3 juta. Lah iku ana wong gak duwe nyaut. Lha sugih kok trimo 3 juta. Aku kok sugih 100 juta kan. Ngendiki umuk nyumbang kok 3 juta. Aku kok kaya dhek sugih 100 juta aku gak iman. Ngene iki omongan cangkem anggere bengo. Iki jenenge cangkem anggere apa? Bengo. Aja nek ngomong judul
ngelem besan urung mantu. Alhamdulillah aku besan do Jogja. Omahe kuyu WC ana TV-ne. Wah, nek ngombok ki wis sayu. Mobil ngarep, mobil guri, mobil tanah saharat-harat ngelem-ngelem besan. Nah, ora tawaduk bareng dengi mantu ketok lemes. Kok lemes napa to yo? Wong besanmu sugih, sembah-mbah. Sugih ngekeki dhuwit blonjo 1,5 juta. Ngekeki dhuwit blonjo ku 1,5 juta. Ngundang wong 500. Dienggo bayari tukang son ra cukup. Iku salahmu dhewe. Nek ngomong dhuwur-dhuwur. Dadi ngawula dhateng Allah, gaya hidup aja dhuwur. Ya yo, gaya hidup aja dhuwur. Aja mameri wong gak duwe lho. Engko Gusti Allah ngrobah sugih ngaleh kono, kerene ngaleh kuwe. Aja nyombongi wong bodho. Engko pintermu ngaleh kono, bodhone ngaleh kuwe. Aja ngelek-ngelek wong lara. Engko sehate ngaleh kono, larane ngaleh kuwe. Iki jenenge tawaduk. Ngawula. Yamshuna 'alal ardi haunan. Haunan niku tawaduk. Pun niku nomor pira? 5 ya. Nomor 6. Ngawula dhateng Gusti Allah abdihi inggih menika sing jenenge ngawula dhateng Allah sing nomor 6 inggih menika sering-sering jaluk sepuro. Iku ngawula dhateng Allah. Sebab Allah kan Ghafar. Awak dhewe sering-sering jaluk sepuro. Ning Gusti Allah ya jaluk sepuro. Karo wong ya jaluk sepuro. Iku urip paling eco niku sering jaluk sepuro karo wong. Sepurane lho yu, aku repoti kue terus. Aku nyileh dandang, nyileh ngaron, nyileh kuali. Sepurane ya, kuali tak sileh, dandang kasileh. Lah urung mbok balekno wis saulan lho yu. Iya pecah kabeh. Sepurane ya. Aku sepurane sering jaluk sepuro. Yo aku sepuro ya. Aku gak duwe sego yo. Aku tak jaluk segamu. Sepurane yo. Lah pirang-piring sak dadange cukup kok yo. Sak lawohe. Pokoknya gampang jaluk sepuro wong. Niku uripe sekeco. Biyen iki ana wong nyuwun sewu biyen iku ana wong kiai ya. Kiai kuno Imam Ghazali sing cerita lho iki sing cerita Imam Ghazali teng Ihya Ulumuddin sing cerita Imam Ghazali ana kiai bojone niku kewereng ana tamu disogati jajan-jajan ning dhuwur meja karo sing wedok iku dioso, ngerti dioso. Jadi kiai niki duwe tamu, disogati jajan-jajan, bunyaine niki muring-muring, jajan niku direk-irekno. Ning ngarepe tamu. Ambek muring-muring bunyaine.
jajane tamu niku direk-irekno. Direkno ambek ketok ngamuk. Tamune kan isin, Pak. Niki sing cerita Imam Ghazali ning Ihya Ulumuddin. Dadi ana kiai ketekanan tamu sogatane jajan iku direk-irekno sing wedok ning ngarepe tamu ambek ketok ngamuk. Akhirnya tamune niki anu, Pak, ngamuk, Pak. Nyuwun sewu Mbah Yai. Kula tersinggung Mbah Yai. Garwa panjenengan teng ngajenge kula jajan ning dhuwur meja direk-rekno ambek ketok mencurang-mencureng. Kula tersinggung Mbah Yai. Tamune, Pak. Jare kiyaine, ojo kesusu ngamuk karo aku ya tamu. Aku biyen nak tau mertamu ning omahmu, nggih Mbah Yai. Mbok sogati jajan ning meja, dincak-cak pitikmu. Eling apa gak? Aku mbok sogati ning meja, jajan ning meja kocar-kacir, dincak-cak karo pitikmu. Eling apa gak? Emot Mbah Yai. Biyen jajanku dincak-cak pitikmu, saiki jajan nyogati kowe direk-irekno bojoku. Ojo gelo, anggap kaya pitik lah wis. Niku nanti saestu ning iki. Berarti wong nek gak sopan iku koyoke. Mula jenengan kula wau termasuk ngawula dhateng Allah. Nggih, kita niki gampang njaluk sepura karo wong lan gampang nyepura lan gampang istighfar dhateng Gusti Allah. Aja rumangsa sempurna nggih. Aja rumangsa sempurna. Iki tuku goreng-gorengan yang dia kok suwike ngene, Masya Allah. Biyen niku wong Lasem iki pinten omah, Pak? Kang Sulaiman. Teng ngajeng niki kaji tamam. Kidule adik-adike ana pirang omah niku? Wong Lasem sak putu-putune nek 5 omah wis ana, Pak nggih. Sak putu-putu men kathah niki. Langkung nggih. Wis dadi putu-putu yang Lasem kan kata tanggi-tanggi kula. Alhamdulillah. Saiki ki mau bakas Mi'raj nggih. Sakniki bakas nomor 2. Gusti Allah surat Isra iku nganu. Awal juz 15 sadurunge Isra iku surat Nahl. Akhir juz 14 niku kan nganu. Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Niku akhir. Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Gusti Allah iku menyertai, nulungi, lindungi wong takwa lan wong sing apian. Ngono. Wong takwa lan apian iku dijaga Gusti Allah. Akhir surat Kahfi, akhir surat Isra, terus surat Kahfi. Nah, surat Kahfi ini sami Kang Sulaiman. Bedanya surat Kahfi karo Isra napa? Ini surat Isra niku bi abdi. Ini surat Kahfi ala abdihi. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ala abdi. Kanggune ala. Dadi nek surat Al-Isra bi abdihi. Nek awal surat Kahfi ala abdihi. Nah, bedane. Dadi sing ngarep bi abdihi gurine ala.
Nah, surat Al-Kahfi ya, falyamal amalan shalihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Akhir surat Kahfi. Ojo musyrik. Ojo musyrik. Oh. Akhir surat Kahfi. Lah, niki Pak, tenggene akhir surat Kahfi niku ulama-ulama ahli tafsir niku membahas syirkul asghar, syirik kecil, yaitu pamer. Fal ya'mal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Wong nek amal iku niate krana Allah. Akhir Al-Kahfi. Ojo menduakan niat. Ojo menggandakan niat. Supaya lempeng. Saestu lempeng. Sekeco. Niat boten pamer ku paling eco. Urip boten gadah sifat pamer. Wirid kok. Kowe kepengin urip irit, ojo duwe pamer. Yo, kowe kepengin urip hemat, duitnya ora kucar-kacir, ojo duwe sifat pamer. Kowe lak irit. Saestu duwe gawe gak duwe pamer. Kowe gak ngundang tukang foto gak ben dipoto anakku dhewe. Kowe gak nungkakno son gas, pokoknya yang penting krungu wayah akad. Lah kowe gak nggo traktek gak engko nek udan ya tak iyupno ning omah-omah tangga-tangga. Irit apa gak? Lah kowe gak mbok masakno sing mayor pas gas, pas panen pokoknya sing penting dipangan wis. Lah mbok masakno apa? Ya biasanya aku ya jangan puntren wae Bang. Kowe nek gak tanggung di sifat pamer, uripe niku hebat. Wong iso boros duwite iku krana sifat pamer. Mula bar surat Isra, surat Kahfi. Terakhir ngawulane surat Kahfi ku gak duwe sifat pamer. Mula Kahfi ku ning jero gunung, jero guwa. Ning jero guwa iku wong penyendiri, uzlah. Isra niku diparakno langit, Al-Kahfi diparakno jero bumi. Paham Mas ini? Surat Isra mara Masjidil Aqsa maksimali mlebu langit, Sidratul Muntaha. Lah surat Al-Kahfi dilebokno jero guwa. Wong ikhlas. Cara istilah hikam iku khumul. Orang ngetokno awake. Masya Allah, Masya Allah. Orang ngetokno awake. Iku irit saestu Pak. Kowe kepengen hidup irit ojo pamer. Engko lak normal sebagai manusia normal. Lah kadang-kadang umuk era karuan. Kowe berasmu apa Le? Raja lele. Lah kowe raja Numrud. Aku golek beras yang mereknya Raja Numrud mau kalah. Golek beras yang mereknya Raja Fir'aun pokoknya mau kalah. Jadi wah wis kadung pamer Pak ya. Apa ya pamer kan? Kalau aku mau coba ikhya, ingin kalau mulang ikhya ya Allah. Kowe nek umrah, kowe nek kaji. Saestu ojo pamer-pamer ning ngarepe Ka'bah. Ka'bah ngamuk. Ikhya lho.
Kabahe ngamuk. Selfie ini ngarepe Ka'bah. Ambek ngene. Yo, wis tak dungakno iki lho yo. Ambek ngene. Ojo saru ning ngarepe Ka'bah, pamer selfie, saru. Iku mungkin boten sekeco. Boten sekeco ibadahe. Ampun. Aku Gus bab-bab ngene Gus. Piye Pak ya? Ya Allah. Kula winganane niku kan ana perkara kali Zakir Naik. Zakir Naik pinten nggih? Zakir Naik niku tokoh dunia sing debat karo Kristen, debat karo Yahudi, lagi nggih tokoh dunia. Kula niki wonten persoalan 5 sing kula rembak kalih kiambak. Akhirnya kula purugi teng daleme. Omahe sementara ning Malaysia, tak parani rono. Saulan kepengker. Tak purugi di Malaysia. Iki kudu Pak Bagas masa 5 masa penting kabeh. Akhirnya kula Bagas. Lu tak ongan nang. Ning gone Zakir Naik. Kula ngejak tiang sedan Dr. Abdul Qayyum tajak. Kowe tajak bagian moto-moto tapi aja disebarno. Dadapan. Dr. Abdul Qayyum tajak. Lihat sini Malaysia sing dampingi profesore loro. Zakir Naik kula badhe bakas gangsal perkara. Jawa ning lho. Tapi bahasane orang basa Jawane badhe bakas gangsal perkara. Antawisipun awak dhewe niki kan urip menjelang kiamat. Awak dhewe niki uripe wis meh kiamat to, Bu. Di antara tanda meh kiamat wong wedok melok dagang. Nek ana wong wedok kok sibuk dagang, iku tandane meh kiamat. Delok hadise. Kowe nek umroh niku direktur travel wedok-wedok. Bu sapa? Kena umrah. Engko sing pimpin wedok, Pak. Sing dikongkon lanang. Tapi sing direktur sing duwe ngono wedok, Pak. Sing ngurus-ngurusi wedok. Iku tandane meh kiamat. Napa? Meh kiamat. Lah niki anu Zakir Naik. Niki kan dereng perang dunia. Nek monggo kula ingkang kula ngertosi Rom iku negara sing seneng pamer. Niki kan bab pamer. Wong pamer gak kaya Romawi. Omahe pamer, gawe patung, sampai aurat dipamerno, sampai opo ae sebab pamer. Lah wong Islam ketularan. Lah mungkin niki Rom niki nek menurut Albani, Nasiruddin Al-Albani, Silsilatul Ahadits As-Shahihah, diperkirakan Roma niku dadi Islam. Roma Itali, gon bal-balan Vatikan, Katolik, gon Katolik.
iku Roma ku bakali menurut sebagian ulama bakali dadi Islam. Lho tenan Pak. Sakniki anu Kang Sulaiman. Kuwatah gereja didol. Gereja niku didol. Dituku wong Islam dadi TPQ, dadi TPA, dadi madrasah, dadi nggon tahfidz Quran kuwatah sakniki. Gereja didol. Dadi wong Islam nukoni gereja dadi panggonan dakwah Islam. Sementara wong Islam dhewe iki malah bingungno wong kadang-kadang duwite nggo mamerno barang sing ora ana hubungane karo agama. Mamerno donyane, mamerno mobile, mamerno ojo emen-emen. Sing penting ku kita real perjuangan. Nyoto. Perjuangan ini nyoto. Wis ya, pira ki mong sing terakhir. Iki sing terakhir iki menika kita niki ngamalno akhir surat Al-Kahfi. Yaiku ojo menggandakan niat, ojo mensyirikkan niat. Ben awak dhewe iki hidupe iso normal sesuai kali ihdinas siratal mustaqim. Iki dalan sing lurus. Enak Pak sampeyan nek ngrasakno urip ora pamer. Enak ora ana beban Pak. Ora ana beban iku sapa sing penemu Facebook sapa ya? Sing sapa? Dicanomno mengerti. Sing duwe Facebook Instagram ya. Penemune ini lho. Niku kan boten purun kelambi sak liyane putih. Putih kabeh. Sak omah iku kelambine putih. Alasane ben kula boten bingung dikuke ora ana sing tak pilih wong putih kabeh. Dadi kelambine niku putih kabeh. Penemu niku lho penemu Instagram nek mboten penemu Facebook. Yahudi. Niku teng omahe klambine putih tok, wis ora nate lorek-lorek, biru-biru. Ora ana seragam-seragam ireng, kuning, batik ya ora. Dadi diangger lunga gak bingung milih. Gak bingung milih. Sekali mempul jiko gak lemari, cop ganti, lemari ganti. Wis gak pilih-pilih wong isine putih kabeh. Ana wong sing iku malah sing penemu iku. Lah nek penemu sapa iku jenenge le? Penemu diesel. Penemu mesin diesel. Ya sugih. Diesel sampe saiki dinggo dadi mobil solar. Niku penemune iku mbok piye lho? Bab donya mbok piye? Bunuh diri, Pak. Diesel kan bunuh diri. Diesel iku sing nemokno mesin diesel. Niku teng ensiklopedia Oxford, nggih, ensiklopedia Oxford niku bunuh diri. Loh, wis piye Pak ya? Instin koyok ngono utake, koyok ngono pintere. Asale Yahudi. Wis mbok piye ora eling pangeran. Akhirnya gak percaya Tuhan. Tuh. Instin betul percaya Tuhan tak? Terakhir. Kalau awak dhewe iki kumantil dateng agami Allah. Mulai soal niat, soal ibadah, gaya hidup, pola hidup, nilai hidup, tujuan hidup. Ojo sampai uwal sangka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wis ngono yo terakhir tak kei donga iki. Tak sangoni donga ya.
rungokno ya Allah cospleng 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 ya Rahman ya Rahim wis iku wae dungane piye dungane ya Allah cospleng lho tenanan lho iki ora sago gula ya Allah cospleng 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 ping telu ya Rahman ya Rahim dungane ya ora angel-angel oh dikek angel malah bingung ya ya Allahumma anta turid wa ana urid fa'arid ma urid qadirna malah murat parit to isiku ya Allah apa ya Allah cospleng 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 ya Rahman ya Rahim we tandur maca iku sik ya Allah cospleng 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 ya Rahman ya Rahim tanah sakedok 10 ton tanah sakedok panen pira 10 ton sak watu-watune ning peken ning warung insya Allah yuk dodol ayam goreng bebek goreng lele ayamnya 3 bebek sekawan lele gangsal pinten Pak 8.000 mawon pitik 3 bebek 4 lele 5 pinten Pak 8.000 mawon enggak cepet entek sak warung-warung entek kabeh ya Allah cospleng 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 ya Rahman jenenge sapine menek ya didungani ben slamet aku duwe rewang yuk rewangku wong tuwa biyen melok Cina terus melok rewang nomahku lho lan keluargane niku sapine kobong kula niku saged nderek terharu padahal nggih mboten mbeke kula nggih tiyang kampung kula untuk cerita niku saged terharu ati sebab teng kandang sapi niki nyamuke kathah kiyae damel urup-urupan geninan ngoten keluk ngoten nggih ben apa iku nyamuke ben mire lah kobong kandange kan sapine niku 3 wedhuse sekawan kobong di depan mata dia pecah sedaya kula niku saged terharu ya Allah ya Allah kaya apa susah lho kobong sangan lah kula niku wingi ngrungokno bocah tak takoki bapakmu kapundhut Neng nggih Mbah cah Madura lara apa bapakmu nganu Mbah nyelametno manuk dara lho bapak kula kapundhut tapi nyelametno manuk dara lha piye no nyelametno pitik kok manuk dara pitike niku gejegur sumur bapak kula niki sayang kali pitik niku berjam-jam niku bapak kula nulungi pitik ning sumur wau mboten jegur dikei timbang lho suwi digluk terus akhirnya pun kiambake mboten kiat terus pingsan terus itu ya Allah nulungi pitik nggih kula sampeyan kula urip ndedonga dhateng Allah ya Allah cospleng ya Rahman ya Rahim insyaallah
Kulaan apa ae gampang. Kulaan apa ae gampang. Kowe ning kulak ning mantumu dhewe insyaallah gampang. Tuku-tuku diparing gampang. Jenenge omah. Ana pawone, ana jedhige. Diparingi Allah gampang. Mangan ora ketang. Gule-gule lah ya dilakoni. Sate-sate lah diterima. Ya Allah, cospleng ya Rahman. Ya, wis, aku tak tunggu. Allahumma akhrina bil ilmi, wasayyina bil ilmi, wa akrimna bil taqwa, wa jammilna bil afiyah. Allahumma kunnana wa la takitali. Sallallahu ala Muhammad Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang, ini tahlil apa dereng? Apa langsung kalau tak tahlil Abdul Ding apa pun cekap? Langsung Abdul Dikri. Kalau tak mangsulin kan. Yu aja kesusu yu es putere rong didum. Aja susu mulai. Es putere rong didum. Lontong rong didum.